aku bakal brodol ususmu sana. Jebul mung semono. Perang durung rampung wis keplay. Aku bakal paring atur paman kota. Kowe sak jabaning rangka. Dina iki ana sakane nyalah. Sebab apa kowe tak jak mrene? Apa sebab? Mergo aku ijeh ngajeni karo ramaku. Ngono. Piye saiki? Kowe isih ngajeni karo Kanjeng Rama. Iya, Dina iki ora ana Kanjeng Rama. Ora ana sing tok ajeni mula kanthi kuwi. Hah? Lamun tok wis 100 biasmu ning papan kene iki gedhe karo aku. Sabar. Kari kowe gelem ngalah perkara Pustaka Raja ora? Yen kowe ora gelem ngalah kapeksa ning papan kene, aku tega mentolo karo guru tuwa. Yen kowe tega karo aku yo tega karo. Ngono. Kowe wani karo Handaka Putra. Loh, oh, ora. Hah? Kok malah ora iki terus perange piye? Gak perang lah. Wento iki Damai ae. kowe iki tak wosi piye kok jero? Kowe kudu wani. Lah nek ora wani terus piye ketoprake? Lah aku ora kudu. Kowe kudu ora kudu aku kudu wani. Mama, aku ora ngombe. Ceritane ngono ya to bento. Lah aku wong ora kudu dipaksa. Aku tau ora kudu dipaksa Nah, ora kowe iki jadi. ora kudu kok ceritane iki mah cundel. Kok iso jundel? Lah kok ora iku? Lah terus Kudune wani. aku ora kudu. Ya brang Dayi, jabang bayi. Saiki upamane tukaran. Iya. Wong sing ning donya iki jaluke damai. Iya. Kowe wis damai kok ngajak tukaran karo aku. Mergo ngantono garan sing kaya ngene sing jalari dudu sapa-sapa Ngono. ning diapurmu. Mergo kowe ora gelem ngalah perkara Pustaka Raja. Piye? Mergo aku nek ora entuk Pustaka Raja, aku ditundung minggat karo kakangku Bancak. Bab perkara kuwi dudu perkara. Lah terus Kamangka ora ketan kepiye wae aku go pengayoman ana ing Kabupaten Karawang. ngono. Mula kanthi kuwi kanggo sireping kahanan aku kudu ndarbeni kitab Pustaka Raja. Kowe kudu gelem ngalah. Ayo ditemtokno atos sing balung. Ngono. Kandele kulit. Ya rak ngono wani ngono. Aja perang apa duwemu ditokno nek wani kowe. Ngono. Iya ha. Cukup. Kowe, sapa iki? Mlakune sing biasae gene. Hei, Bengi iki aku dadi bambang ae. ngono. Nak bambangan mlakune kudu piye? Kudu gagah. Ngono ya. Iki wis bengi kok surup. Cukup dak budak. Cukup. Asaku tak surup. Kowe wong tuwek ning ra kena kanggo paturadan. Kowe tandhep kakangku. Tak sawang saka kadoan. Yen cetha kowe kleru kowe aja ngeyel ae. Ya tak tembak matamu kowe. Kok tembak iki? Kowe iki duwe pistol ta? Lho kok keren. Ngene lho, Man. Man, dengkul aku Panji Kartolo. Ojo Panji Kartolo. Oke. Kowe jarene ora mbelani Handaka Putra, ora mbelani aku. Ning jaluk ning tengah-tengahing bebener. Katon kowe ijeh ngewangi karo Handaka Putra, tak katutno dosamu. Watu item iku atos ning luwih atos ndasem tak omong. Watu item iku nek ketetesan banyu sithik, mboko sithik wae iso dekok. Ning ndasem iku paribasan tak grucuk banyu pira-pira ambek. Lha kok ora ana suarane ngopo? Entek rabab. Kowe ibaratno sirahku watu item, Ya. kowe tak ibaratno lombok iku pedes. Ya. Ning isih pedes cocotem. Luwih pedes tepake matamu, Mataku Aja enak apenak kowe. Kowe gelem sumingkir apa tak singkirake? yen aku sumingkir ateges aku bali aran ora entuk gawe. Mergo bengi iki aku dadi wong menang. Aja sembrono kowe ra nggawa apa-apa. Mung nggo rokok tok iku aku. Kowe tok iki nggo rokok jarum padha wae. Ayo. Ini. Kowe ra gelem sumingkir? Ayo, lakno dadamu karo aku. Nantang Kang Mas. Kira-kira kowe wani? Kowe sik. Hah?
Kowe sik. Lho kowe iki nantangmu kaya ngono kok takon kok kowe sik iki. Lho kowe iki wani ta ora? Ayo, lakno tampani jimat kiamat. Kiamat dukul meneh. Jimat ora. Ya, kowe sing pola. Padha dadelane pola. Takkan barang Sing hati-hati, sing hati-hati. Kaya zaman wayang keprok, akhir dijoto satu. Nah, jajal. Alto. Kowe telu kok pamerno. Iyo. Hup. Ya. Ayo tangan satu. Nek ditandani mati saka tanganmu. Kowe ora Ojo melayu kelakon ngerti. Panji Heru Kartol. Heru Sariman. Heru Kartol. Lah iya. Sasenane aku iku ora ketara. Tumindase koyo ning sing kebangetan iki kakangku. Ora gelem ngalah. Ora kena Kok umpama dheweke gelem ngalah ora bakal kedadan. Iku kakak sapa neh? Loprak ora sing apik blas. Malah metu genduk letongan iki. Loprak ora ono sing apik blas iki. Ya tetep menang kowe wong loro no. Piye? Lah wong siji kok mok rombong wong loro. Ini. Sik. Handaka Putra. Piye? Sik. Wis jangkar Wis saiki. tepung karo aku, Yo jelas ngerti no. Panji Kartolo. Lho, Kowe kok iso nyenggut-nyenggut jenengku Kanji Kartolo wis dawa usus. Gedemu ki jenenge Panji Kartolo, cilikamu Panji Kartelek. lho. Iya apa ora? Ora apa-apa. Sabar. Ora Sik. apa-apa. Oh, nganti kowe ngerti putra-putra ing Jenggala satrane kowe iki sapa kowe? Yen kowe pengen ngerti tak wenehi ngerti saiki. Anjene ketoprake saiki to bento. Lah sesuk ya wis ngalek. Anak sesuk ya ditanggap meneh. Ngono. Iya. Ya, apik. Sejatine aku ya trah saka Jenggala. Kowe uga kalebu putra Jenggala. Iya. Rumangsa aku putra ning Jenggala ora ana ing diapure kaya ngene iki. Bekecot ora ono. Kaya sapa? Bekecot. Bekecot matamu ngono. Lah anak kene kaya bekecot terus kowe kaya sapa? Iya apa ora? Iya bener. Jenengmu sapa? Aku jenengku Karnadi. Apa jenengmu? Karnadi. Putra Jenggala iki ora ana sing jenenge Panji Karnadi ora ana. Kowe iki aja gawe-gawe kowe. Mergo kowe wong loro ora ngerti. Aku iki lahir sadurunge kowe lahir. Dadi kowe iki anak sing nomor 1. Aku sing nomor 1. Kok kowe bisa kandha kaya ngono larah-larahe kepiye? Zaman rikala tahun 1945 Indonesia wis merdeka. Wis ora usah kandhani. Adene tak coblos weteng Kowe iki kon crita kok malah. Pengen ngerti tenan? Iya, no. Merek kok cedhak ah. Zaman rikala Bapa Ratu iki golek bulan luron kidang. Ana nek Rama Prabu iki golek bulan-bulan. Heeh. Ya terus. nek alas Geger Simo.
Pasti Geger Simo. ora ana alas besi Alas Iki Alane sejarah. iki alas bedhok. Geger Simo iki dhisik alas Jaman Gunung. biyen iki alas. Iya. Iya. Rikala semono Aku ning kene kok malah kowe kamu jamongan sapa? ben kaya ketoprak tenan ngono lho. Iya. Ben karo mlaku ben sing nonton iki ora sepanen. Ngono ya. Rama Prabu golek kidang banjur ngelak. Iya. Rama Prabu mampir nek gubuk cilik sing ana wonge wedok. Kang aran Nyi Jantur. Iki jatuh sing digawe. Iki sejarahe kaya Ngono ya. Banjur Rama sambung tresna karo ibu Nyi Jantur. Heeh. Banjur ibu mbobot. Metan. Lah kok iso metek iki diapakno? Diotok-otok. Iya. Kok anggap diotok-otok. Lah dikapake nak meteng. Ya dicis ngono lho. Diapakno ruwe. Banjur ibu Nyi Jantur mbobot. Iya. Rama entuk dawuh kon bali ana kraton Jegara. Bener ya. Rama mitungkas. Heeh. Sok-sok jabang bayi kuwi lahir, Bajang Jawi ngono. jabang bayi. Ngono. Lahir nek lahir wedok jenenge Dimangsa Bara. Ngono. Nek lanang kudu diwenehi tetenger Panji Kartolo. Kartolo apa Karnadi? Aku calok kaya aku. Aku kartolo iki. Iki mau aku Kartolo apa Karnadi? Ketoprak goblok. Kowe iki ketahen gasem budi utekem cilik lalingan. Lah gek pisan tenan, lah gek pisan yakin. Kartolo iki jere dadi Panji Karnadi. Lah aku mau ngomong apa? Kartolo. Kliru iku. Iki piye kok malah Sing bener Karnadi mau kok. Ancen ilaku yang lumute. jajalan melet. Roh ora. Iya. Kan menehi tenger Panji Karnadi. Panji Karnadi mesti ana tegese. Ono. Karnadi apa? Karnadi karena tidak dikehendaki. Kowe iki dadi anak karam. Yo halal lho. Lu kok iso kalah iki? Nak mukok karam iki ora mukok. Sing penting anggere ana motone. Iku halal. Ngono ya. Mergo dhisik kuwi aku anak demenan. Ayo. Nek tak elingno. Nggih. Mbok ya kowe wong loro iki pernah sing enom kudu ngalah karo Panji Doyok. Dadi gedhe cilike. Kowe iki mbelani Kakang Doyok. Aku ora belani nanging tengah-tengahi. Ning nyatane Kok tembungmu nyatane? kaya ngono. Ora. Iku teges kowe mbelani karo Kakang Doyok. Banjur apa aku kok belani Doyok? Mergo tembungmu kaya ngono. Heeh. Terus supaya aku kudu kalah kamangka. Heeh. Dina iki Kabupaten Kurawan kena kepak goblok. Ora mung negaramu sing kena Lah, terus? kabujuk. Doyok iki diutus kakange sing tuwa. Nanging nyawang-nyawang. Lah, kok sing nyawang? teko ning Jenggala iki sapa dhisik? Kowe dhisik. Lah iya. Iya. Kudune ngregem kitab Pustaka Raja iki aku. Kudune sing enom ngalah karo sing tuwa. Lah iso. Iki kual saka nom lan tuwa nanging tatanan negara. Kandhanamu kok akal jangkrik yo. Lho, ya kandhani, akeh kalah bantah lho ngene iki. Iki kudune kowe sak loro ngalah mergo Doyok iki entuk tugas. Bab perkara kuwi aku ora idep. Lah kok ora idep? Mergo aku iku ora ketang piye ya Bupati. Iya. Nak ngerti kanan kaya ngono njur aku meneng wae. Piye alane para kawula? Banjur aku nak belani Doyok kowe ora trimo. Yen pancen kowe kepengin belani Kakang Doyok, kowe arep ngejak apa? Lho, gelut saiki yo wani lho. Yo sik ah. Kok gelut-gelut kira-kira iki kerasan ning kene ta ora? Rasane ndi? Ning Wayu Manggala. Lah wis pirang-pirang ngono kok. Dadi kowe jeneng kono terus. Iya. Mateni wong kok iso kerasan ae. Iki ngene. Piye? Mau ulungne apa ora? Ora iso. Wis bali. Tetep tak kukui. Mau kukui. Kowe ngejak gelut. Ayo. Dino iki Ayo. aku ora wis senajan to anak gede. Ora anu kok sikat muter kowe. Lho. Iki rawatake satria. Ora. Iki rawatake satria Lah terus Kartolo. karepmu piye? Ora ngene ora ndang rampung-rampung. Aku ora gawa Man. gegaman. Nusariman. Piye? Aku sing emosi lho. Kowe iki aja nganggo pusaka sik. Nak kene engko mati ketoprake bajang diamu sing digawe kowe. Iya lah apa kandhane ngono lho. Angger tak pateni ndang bres bres. Ya aja kaya ngono karep Iki ngene. Eh. Yen kowe wani karo aku tenan. Ya. Ayo. Adenono aku nanging aja gawa senjata. Ono carane. Carane apa? Carane piye? Carane mongko kowe wong loro, Iya. aku wong siji. Eh.
aku kudu njotos wong loro. Ngono. Mengko aku nak wis jotos, Genti aku sing jotos kowe. kowe genti. Ora apa? Ya. Diladeni Ya, kan. kowe kepen jotos apa karepmu? Weh, Iya. Kowe kaya dipenceloki laler cah. Kowe jare ping pisan aku pindho. kurangen nek. Cah iki gragas. Lah kurangen ora tandur. Ora apa tandur. Ora apa-apa. Genti. Kowe Her, oke. Aku roh raimu kudu mukok tenan. Lah kowe aku dhewe Sedina sewengi ya dandan aku karo kowe kok. wis kowe arep pilih jotos sing endi? Wit. Jotos sam kaya yo kucing. Lho ya kucing iki sengir lho. Ayo. Banjur kowe sak wong sak kloren wis tak Wis. jotos, wis tak sadok. Ah. Ya semono uga aku Ini pamit dhisik. Lho, kose. Iki jenenge ora adil kaya ngene iku. Piye to? Lah kowe wis jotos karo aku jare. Kudune aku jotos kowe. Banjur karep jotos aku. Males. Iki ngene, sak durunge ke jotos aku, ya sak klorone maju rene tak ceritani. Piye? Iki aku mau pas mlaku-mlaku kepethuk wong wedok sing ayu. Wih. Perawan apa rondo? Perawan banjur iki urung rabi suwe, golek wong lanang sing sejati, Gagap brengose ketel, rambute abang. Kamangka brengosmu ya ketel, rambutmu abang kaya disambut. Ya ngono bocah wedok kuwi mau Beneran. goleki aku. Ayo apa wong wedok iki lho. Endi? Ayo maju rono. Endi? Nek pojokan kono. Awake dhewe aku sapa? Kecap moncrot ku piye? Awake dhewe bengi dadi lakon diopas aku sih terus iki piye? Sing banget iki ya kowe. Kok iso aku Kok Kakang? gampang diapusi. Kakang, Piye? ayo awake dhewe mujuk. Kose ah. Ngomong sing akeh sithik lho. Pendang bar. Ketau ora ngedal iki. Piye? Ini mergo ora ketan piye wae Panji Karnadi iki sabelo karo Kakang Jaya. Iya. Perkara iki kegalian. Ngono. Kula ganti kuwi ae dibujuk wae. Oke. Nalikane aku munggah ana ing sanggar pamuja. Ana ing Gunung Wilis meminta pring Jawata. Sirape kedaton praja Jenggala. Kasaputing mendung anggendani. Ana kedadian apa ana ing praja Jenggala? Ya. Aku ora mlayu remuk mau. Lho, kowe Aku tepung karo kowe. curigana to? Lah kok ngerti? Lho ya ngerti no. Wong aku dikandani dalange kok. Lek ngandani piye? Yen kowe curigana to, mergo aku iki diweling karo ibu. Ibu sapa? Ibu Nyi Jantur. Sapa wae sing pacakane kaya kakek Zeus. Piye to? Lho ibu ngomong ngono. Kakek Zeus iki sapa? Kakek Zeus iki pawakane kaya kowe. Nek ketemu wong sing pawakane kaya kakek Zeus, kuwi ya Curiganata. Curiganata apa ora? Ora kleru. Nah, Bali sapa kowe? aku Panji Karnadi dulurmu tuwa. Sik. Aku ora duwe dulur kang aran Panji Karnadi. Putra ing Jenggala iki Kang Mas Panji Handaka Putra, Ya. Kartala, Pamesut, Panji Bangun. Ora enek Panji Karnadi. Ya wis lumrahe kowe ora ngerteni aku. Mergo aku lahir sadurunge bancak karo Daya. Banjur aku iki dulurmu sing pol tuwa. Iki banjur ketemu kowe, aku njaluk tulung. Bab apa? Kakangmu Panji Daya iki lagi nandang susah. Aku iki jane gumun karo kowe. Lah kok gumun? Ora nyono ora ngira. Jebul kowe saiki dadi wong sing kondang. Ya kondang diingi berdemeni wong kok.
Ora kok kuwi sing tak karepake. Ya sing piye? Nalika aku tepung sepisan. Heeh. Kuwi karo taji, ya ta? Sing taji kae. Heeh. Bayarane nganti iki 150. Lho kowe kok 750, Ya kuwi urip. Urip iki nek wis nemu ngilmu, kuwi bakal gampang dicakke. Ning yo aja lali Purwodok Sina ya. Lali kepiye? Tegese lali karo kawitan. Yo, Sing ora. pinter karo kanca-kancamu. Biyen yo gedebukan, Aku ora lali ngene iki mau tak bungkusno kanca-kancaku. Mbok bungkus ki apa? Sego mambu. Lha mbok anggap kere apa piye? Nek omah duwe ingon-ingon lele. Ngene. Aku njaluk tulung. Jane enten apa? Kakangmu Doyok iki lagi nandang susah mergo netepi jejibahane dikokon bancak. Kon nyilah pusaka apa sing mau apa lah pusakane? Lah apa? Aku lali sik nak takok sik. Oh, beto. Ora ono wonge, Cak. Pusakane aku lali. Mustaka Raja re. Iya, kon nyilah pustaka raja, nanging iki dadi rebutane karo Curiganata karo Panji Kartolo. Lah kok ngrebut ngopo aku toko-toko nyang kene? Ya lagi metu iki. Sing iku mau lho sing bringose 55 mau lho. Handaka Putra. Iya, Handaka Putra. Dedelem sangene gene. Lah gek lakon iki pisan tok, biasane ora tau kok. Aku njaluk pitulung karo kowe ben iso uwal masalahe. Iya. Kabeh mau pancen kanggo ngrukunake para Kadang Panji. Heeh. Sak bisa-bisaku aku bakal apa mbiyantu apa sing dari kekarepanmu. Iya. Ngene. Iki ana sarana, ya to? Heeh. Kanggo ngrukunake para Kadang Panji. Nanging ora krana kekuatan. Lah krana apa? Nih. Sapa wae sing kacundukan kembang pudak kencana kuwi besok dadi wong sing jaduk. Bebasan ditumbak lakak-lakak, dibedil mecicil. Kaya ngono. Nanging ngono syarate. Syarate apa? Ora kena songan. Ora kena sumbar. Oh, kaya Kalamun ngono. sumbar atos debok. Yen kaya mengkono, mengko Wahyu iki bakal tak wenehno karo Doyok. Dadi wong sing sabar. Dikabak-kabake ya meneng wae. Oh, kaya ngono? Heeh. Iya. Banjur aku bali dhisik arep nemoni Doyok dhisik. Kaya ngono. Iya, Sing hati-hati. Sewang-sewangan ya, Di. Aku durung percaya. Kawan dheweke durung meper hawa nafsu. Kalau kanthi kuwi aku bakal tuturi marang kowe. Yen cedak tak adoh, yen adoh tak cedhaki. Jane aku wani ning aku wedi mati. Mergo sego ijo enak. Aja wani-wani karo wong tuwa kowe, Cung. Lah wong tuwa kok wedi mati. Ora wedi mati ku piye? Bojoku ijek seger. Lah kok kena mati bojomu tak openi dak kena. Openi bojoku ning utangku sauri. Pira utangmu? Lho akeh. Pira? Ana BPKB. Lho aku omongan mbek sapa iki? Lah ke BPKB kok ya. BPKB Apa Nas? sertifikat tanah. Sertifikat. Yo, Iku tok. yo. Lho, lah ngono kowe ndang mati engko tak urusane utangmu. Wakane setan. Lalas iki dak setane lho. Mbah saya sapa? bakul tebet sulang. Kok teko bakul tebon sulang iki lho. Niki wong tuwa ya. Kok wedi mati. Seketop. Setop kok seketop iki lho. Kowe nyeluk aku sapa? Doyok. Lho kok tahu? Lho, ya tahu no. Jenengku pancen Doyok. Panji Doyok ya to? Panji Doyok. Aku ngerti sak leker gendonge ning jenggala iki aku ngerti. Banjur apa sing dadi masalahmu? Saiki aku ya ngerti. Perkaraku Heeh. apa? Lho,
Kowe karo kadang-kadangmu ya to. Iya. Iki golek tumbaling praja. Iya. Pusaka Mustaka Raja. lah ya kaya kuwi banjur kowe rebutan karo adi-adimu Karo Handaka Putra perkara Handaka Putra bisik ning gone Jenggala. lah iya aku mau ya ketemu karo Handaka Putra Kowe kok kepethukan lho. Kowe kok bocah iki lagi melok ning kene pisan kok iso kepethuk kabeh. Handaka Putra brengose ketel ora Brengose ketel, sing Kartala kaya bar disambrek gluduk ya ora wetenge jembleng kakean ngombe. lah iya bener apa ora Iya. lah iya Kowe kok ora. ngerti ya Lah kowe sapa? lha aku dalange toprak iki kok Wakek ate. ya nek kowe pengen ngerti Ya aku dulurmu tuwa ari-ariku iki dicemplungno ning sumur. dipangan kirik kae Layak rupami iso kaya kirik. aku dulurmu tuwa Panji Karnadi Ora ono Panji Karnadi. mesti kowe ora percaya Kok iso dadi Panji Karnadi? sejarahe kuwi ana Sejarahe Rama Lembuan Miluhur kuwi golek buron-buron kidang ning gone alas Gegersima nek wis teko alas Gegersima banjur Rama nandang tresna karo ibuku sapa jenenge? Nyi Jantur Oh, Nyi Jantur duwe anake kaya gluduk. iki kok kaya gluduk kok kaya mendung aku Lah rupan banjur aku lahir lair Rama wis ora nek kono kamangka lairku karo hubungane ibu iki tanpa ana upacara anak haram. halal Kok iso halal? lah dipangan ya enak kok lah gaweke kok enak Terus banjur Rama iki menehi pesen karo ibu pesene pakamu. nek wedok jenenge manut ibu Terus nek lanang kudu diwenehi jeneng Panji Karnadi kok nganggo jeneng Panji tan mongko jeneng Panji kuwi turas wong-wong Jenggala. iya mergo aku ngerti Jenggala kuwi ciri khase mesti Panji Nek ngono kowe kang aku Panji Karnadi. sungkem le sungkem Yo Kakang Panji Karnadi ora ketang dikepiye wae. Aku njaluk pitulungan karo kowe Kakang Panji. jaluk piye Mergo aku dikongkon Kakang Bancak. iya aja dingenekno Lah kene engko nak loget-loget nyembur lho engko nek nyembur tak adane semburane. ngene ya Piye Kakang? aku bakal menehi sabiyantu karo kowe iki kowe bakal tak wenehi mustaka Mustaka untum. Pusaka. nek pusaka iku isih enom Nek wis tuwa, mustaka nek tuwek neh endas. tak wenehi iki pusaka Mbok kon nyekar sapa iki? nyekar piye iki pusaka Lah iki pusaka. iki kembang budak kencana Budak untum. napa Iki kembange saka Waskili Suci sing diwenehno karo Curigana kok ta. ngerti Lah aku maca teke. lah aku ora mak kandhani Lah kowe gajah piye kok kon kandhani? iya ya Sekar Budak Kencana. sekar budak kencana Katiasane katiasane ditampakno gunung mesti jugruk tamakno. segara mesti asat ditampakno perawan mesti meteng Lah nek ora didadekno. Tamakno Gunung Jugruk. segara asat Ayo do lunga ning Pati. lha apa Mergo Pati banjir dadi tamakno ben sat. banjir ben banjir malah entuk bantuan Mau bantuan. Terus piye iki? engke kepengin ngalahno dulurmu loro kae Iya. nanging iki ana sarane Syarate piro? syarate ora entuk sombong oh kudu sabar mengko kowe nak sombong kulit balungmu atos gedebok Tan mongko aku gak iso nek ora sombong, ora sesongaran. iya Piye iki carane? carane ana Carane kowe
rasa melilik mripatmu. Pancen wadaku ngene. Bantere iki lho. Nek ora banter ora tutup. Yen supayane kowe wonge ora kereng, Iya, aku bakal nek sandingmu terus. kowe kudu ngetutno aku. Sak mlakumu bakal tak tutno. Nek aku sesongaran, nek aku sumbar kowe sing elingno. Bakal tak elingno. Minggir tak tantange Handaka Putra. Hei, Handaka Putra. Dikon sabar kok malah nantang-nantang. Sabar kok lagi urung ana 2 menit kok nantang-nantang wong iki lho. Bentuk banter. Ora entuk banter sing biasa lemah lembut. Handaka Putra. Ayo. Malah kaya baci iki lho. Wis kowe sing nantang. Ora entuk nesu kudune sabar. Iki sing kowe aku ora. Nah aku yo lali aku, Bro. Handaka Putra. Panci Kartolo. Maju rene iki lho. Tandingi. Lho, kowe aku. Lah kowe sing sumbar kok. Aku iki nantangno kowe ya tek-tek. Iya nyok munyok, Bro. Lah aku tek ngunyuk. Lah aku tek ketek. Kartolo, maju rene nek wong lanang. Imbang. Heru. Oke. Iki imbang. Kono wong loro, kowe karo aku wong loro. Kowe pengen musuh sapa? Musuh sapa? Turane tak cacahi pakan bebek. Aja waton ngucap kowe wong loro wani. S A S B A B R. Sabar. Oto kereng. Nek kereng atos gedebok. Eling. Ora ana wong lanang kok kaya banci ora ana. Handaka Putra. Kowe pas apa, Man? Kaya surti. Banci sira payu. Sing biasa rasa karo joget-joget. Lah kowe ngono kok musuh karo Panjandaka Putra. Aja ngamuk nanging ngucapmu sing biasa wae kalem. Handaka Putra Panci Kartolo. Piye? Lamun kowe isih wani karo aku. Dikadani ora entuk. Sabar ora entuk nesu. Sing sabar nek ora sabar kulitmu atos gedebok. Oke aja baleni. Deal. Kaya sapa? Kaya wong anyang-anyangen. Ora buta. Ayo, Alah Piye? wong lanang kaya kaya apa? Tanti. Kaya sapa? Alah kaya banci kok Kaya Aja menyek karo aku. Sabar sabar. Sabar aja nesu-nesu ya. Kowe ora gelem sabar ning papan kene tak sawat yo sinah lho. Gas bapak. Waduh. Wah, bener nek iki putra Panci. Oh kembar ini. Lah iku mesti mau buka ya padha Wae kowe wani ngembari ndasku. Wes kene. Wis tak gawane iki. Piye? Terus kowe wani apa ora karo? Sing tak weteni apamu? Sabar. Agak iki lah aku keplak jasmu. Raketan sedulur ayo. Macan tinarang. Artolo. Iya Kakang. Ayo mbok menawa dhewe wani mergo sugih haji. Eh. Kendel mbok menawa dhewe piandel. Ayo. Mula kanthi iki dijajal. Tak jajane Pusakamu iki. lakon brodol ususmu metu tak rica-rica. Iki ora ngarah metu ususe wis ora ndek usus kok. Gak ada usus kuwi wis diasem-asem ya. Lah iya. Raketan kowe isih sedulur padha gundule. Koyo gundul ngono. Aku ya gundul. Aku tetep mentolo karo kowe. Nanti tenan ta ora? Mergo ora kaya aku. Ngene dicus bae ngono. Ora bakalan. Tamani pusakaku yang tedas ora sembai tridran. Ngopo kuwi ngopo kuwi? Mas kuwi Sam. ngopo? Sikilmu rasa oklek. Iki ora sing opo sarap. Mantep, mantep. Lah iki kok malah ngompol. Lagi ngerti pusaka kowe ngompol kok maneh. Aku ki wis serius bacok ndasem tenan iki. Wes mati. Ya ora? Yo jian. Mas Bro. Hai. Hai, jek. Ayo. Sokok kok ngomong. Lah piye ya? Piye untung kiper kok? Ya, ini lah iki ora Jus gak
ora tegas Kang Mas. Ora tegas. Aku jan. Ya ora ya. Aku Ya ora. Seneng dadi wong jago. Ayo, Kowe Wi. kowe ora ngomong. Sopo sing wani nampani aku? Sabar. Tegas, Ojo Kang. sombong. Kuatir. Iya Kang Mas. Kang Mas. Kaya jiadune kok. Boleh nih. Usaka seru apa Kang Mas? Kok ora pengapesane Kang Mas? Usaka ora tumomo. Apa ayo kemeng biasa meniki. Sing penting ora. Biasane Eh. sing licik ora tegas. Iya. Jajal. Ora apa-apa. Nyajal, iki tegas ora. Ora apa-apa to? Ayo kalem. Wis sak etok-etoke ora apa-apa. Etok-etoke. Pakili lho. Ya ono dadi keplok Ojo Kang ngomong kowe. Ojo Kang ngomong. Ora apa-apa Kang Mas. Panas ora ukun. Ah Mas Jura. Aku ngerti mbok menawa iki pengapesanmu. Sing Perintah. pancen iku Ratu Momo, saiki tak sela iki. Nah, Oh, iki sing pancen. Ora apa-apa. Ora apa-apa wae Ratu Momon iki. Nah, Ora apa-apa, engko umpama dasmu pecah ditanggung BPJS. Apa dhewe BPJS? Sik. Oh, Cah iki ketok ya memelok Pak Manggolo. iya. Wis aja apik. Bisa iki barang mesti aku pengen mateni aku. Iya. ora Yo apa-apa. ancen ora kepengin, wis tak rencana. Sikile. Ora Sikile. Sikile piye? Eh, tak kepres iki lempok sisan kowe. Karena sisan ora mangkat tak mangkat terus ya. Pakai le. Ayo, iki sing luwih antep. Mbokno sirah mecah. Ayo! Sabar. Sabar. Wis, aku udah mateni ya ditang. Ayo. Kayoke kok kowe dendam tenan karo iki ana apa? Engko nek dhek lara aku mangkat terus ha. Wis sampe nak gak main melu aku. Ning ndi? Golek rosok kene. Mateni wae. Pancen kowe pusakamu Yo. ampuh. Yo. Yo, taman ono iki. Lho, Mlete. Aja mlete. Macam-macam tak antem pusaka pecah dasem. Ye. Engko nak dasku pecah, kok ganti dasmu ya. Iya. Piye? Lah iki nek aku jadok ra ora ana sing ngalahno ra ngantek esuk yo. Kan lakone kowe kok. Mau ngomong kowe ora tak tulungi ke ndang mati ndang muleh. Ngaco e. Lah kene. Ganti kowe ae aku tak mulai. Lah kene kowe aku nek kene nunut kok malah. Mateni. Aku nek kene nunut, Yo nunutan nunut. urusane piye kok gak Iki kan berarti aku mbok bodoni ben jadok. iya ora bodoni. Lah terus. Yen dadi penjangkamu, Yo. iki bisa kelakon. Eling. Oh, lali ae aku lali. Eling terus. Kowe kudu anut aku kok. Ngono, Memang wis kanca lho. Iya. Nek aku muring-muring kowe sing ngelingno. aku seratimu. Tenan? Tenan.